Bojone Pak Mul iki tibake ya wayu dijak rene ya. Ngawur ta kowe iki? Iku tuh bojoku iki anakku. Oh. Iki tajak golek motor nggone Prabu Motor. Ado-ado kok Kediri golek motor nggone Prabu Motor Madiun. Ayo digoleki piye montore sing ndi? Nek mbake iki cocoke ya sing rada apik lho Pak Mul. Yo. Milih sing ndi? Los dhewe. Sing paling apik dhewe. Milih kira-kira dibayari apa ora karo Pak Mul kuwi, Mang? Bayar kontan terus. Oke. Wis ora utang-utangan, los. Ora utang bayar kabeh gak. Wis pokoke karo Pak Mul iki. Wis milih sing ndi, Duk? Sing abang apa sing Mbake manut pake jarene. Oh. Mbake manut pake iki, sing ijo, sing ireng apa sing biru? Sing ireng iki piye, Mbak? Iki regane piro sekitar ngene iki? Iki anu pokoke sak karunge sampean mau ketoke ya anu Pak Mul. Cukup iki Pak Mul. Oh iya, bayar bior. Wis gawa sak karung wis. Wis. Tak boronge lek iki ya. Ngoten lho Pak Mul. Tapi ngene Pak Mul, lek digawa ning Kediri iki kok iso mlaku ora Pak Mul? Lho, nyapa ora iso iki? Dalane. Ora apa-apa ae dhewe kok. Dalane nek rusak didandani Pak Mul dhewe. Dalan dandani awake dhewe kok tak. Ngono lho. Dalane dandani dhewe nek rusak ya to wong mobil ku malah apik kok. Mobil malah apik dandel ya dalan dandani Korea. Dhewe ya to? Heeh. Awake dhewe. Piye kok ora ki? Ade wong arogan kudu sumbut. Sumbut mobil kudu apik ngono ya to?